adalah ya iki sing tak jaluk dewa ngudaleni panjaluk kuwi ngene ya babak lawan aku kowe ra jagone dewa Raden Gatotkaca haranku apa bener kowe patih Sekiputantra sing gawe Kisruhana Kayiwangan jagat ora ana liya aku nedya njaluk Bathari Supraba bakal tak pisungsungake Ratu Gustiku kelakon panjang kami bisa ngelangkai bangki Raden Gatotkaca gaglak limpamu hoi Wedian penteleng mripate kaya bandeng ha hot awit namastu Purnomo Sidam sekaring bawana langgeng wong ilahing Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkensang karo dayang Pak Makmong Bu bolong kali sodhe sapa sing gawe punapi adi guru kula tampi timbangan paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing madyaning Kayiwangan Suralaya ingkang raka ing sithik pangudal-udal kepareng kula cumadeng dawuh adi guru kula nok-non inggih Kakang Narada inggih sawetawis wekdal sawetawis dangu kula ngampaken sanjaning para Jawata para Durandara Hapsara Hapsari para dewa miwah para dewi wonten sak madyaning Kayiwangan Suralaya Kakang mesti kemawon damel kejut penggalipun ingkang rayi pun manikmaya teka wekdal dinten sakmenika kula ngawontenaken masewakan wonten sak madaning Kayiwangan Suralaya aige mesti kemawon tukul tandha pitaken salebetipun manihipun sanggya para Jawata kalebet ingkang raka sithik pangudal-udal wonten semanten boten dados menapa sinyatanipun kula sampun tanggap kula sampun mangertosi bila satasipun paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing Kayiwangan Suralaya mriku ngawontenaken parepatan sanggya para Jawata Durandara Durandari Apsara Apsari wonten ing madyaning Bali Marti Kunda awit paduka Adi Guru ngraosaken gara-gara ingkang sumundhul ing ngawiyat lagi aten Adi Guru Wila Kakang Narada teka sampun mriksa teka lantip panggraita paduka Kakang aige kepareng wonten dawuh menapa saking paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sithik pangudal-udal namung sendika ndherek saha kula cumadeng dawuh Adi Guru inggih Kakang nuwun sewu Kakang sayekti kula menika namung kepingin nanjihaken gandeng Kakang Narada sampun mriksa bilih wontenipun ingkang rayipun manikmaya ngawontenaken pasewakan menika awit kula ugi ngraosaken gara-gara ingkang sumundhul ing ngawiyat Kakang tumuli ulun maringi Purbawasesa sing andika Kakang Narada ulun aturi supayane paring dawuh kelawan jeng andika ulun babakan sabab apa kang ndadekake gara-gara kang sumundhul wonten ing ngawiyat dipun raosaken dening para Jawata teka kula raosaken para Jawata sami nungsang kuyang numbuk bentus ngudel bingung Kakang perkensang karo dayang Pak Makmong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu Adi Guru kula nuwun sewu menapa ing sakmangke Boya Saru menawi kula menika matur ngarsa jeng andika Adi Pramesti Bathara Guru liripun jeng andika menika ingkang langkung priksa paduka menika ingkang langkung priksa babagan kawontenanipun para Jawata tartemtu mangertosi dumateng mobamu sing titah ugi para Jawata ingkang gumelar wonten ing Kayiwangan Suralaya mriku wondene menawi kula atur utawi kula caos atur dhumateng paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru sami kemawon bebasanipun nguyahi segara nuwun sewu Kakang dados pundi ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang batang cangkrimanipun alah nggih Adi Guru nggih kula tanggap kula tampi Saderengipun kula matur mbok bilih kepareng kula nyuwun pangapunten amit sewu saderengipun mbok bilih kula kanggep lancang
Tiga mawantun matur ngersa jeng Andika Kang Adi Pramesti Bathara Guru. Nggih Kakang boten dados menapa. Ha nggih. Makaten Adi Guru gara-gara ingkang dipun sababaken wonten Kayuwangan Suralaya menika dipun sababaken tigang perkawis. Dipun sababaken tigang perkawis. Nggih, nyuwun sewu kalih namung wonten kalih Adi Guru. Tiga menapa kalih. Mbok kula aturi jeng Andika menika sampun ngantos wala-wali. Nyuwun pangapunten kalih. Awit kula sumurupi menika kala wau kalih. Ingkang kula saged matur tiga menika wau awit wonten rombongan sanesipun kala wau. Nggih Kakang. Ha nggih. Dipun sababaken dening kalih perkawis ingkang damel gara-garaning Kayuwangan. Setunggal inggih menika bakartinipun Nalendra Giling Wesi inggih menika pun Prabu Kalapracana ingkang badhe gayuh dumateng pun Betari Supraba menika adreng pikajenganipun rikala semanten kula ugi sampun mriksa kula ugi sampun mangertosi baturipun Prabu Kalapracana inggih menika mboten saja mung togok utawi sidobleh utawi Kakang Tejamaya Kakang Tejamantri kalian Bilung menika sampun paring utawi caos pepemut dumateng Ratu Gustina inggih menika pun Prabu Kalapracana nggih wonten ing sakmangke adreng kekarepanipun ngeyel mboten purun nampa warah lan nampik pitutur becik saking para kawan togok nggih Kakang Tejamaya. Wonten sakmangke adreng tumuli ngepaken sanjane para wadyabala saking negari Giling Wesi ngepuk pabaratan wonten Kayuwangan Suralaya. Niatan saking kayuwanipun Prabu Kalapracana menika kepengin mengku garwa dumateng pun Betari Supraba. Nggih Kakang Narada kula ugi sampun mangertos. Lah nek pun priksa takon kalih kula coba. Jeng Andika menika nampi sasmita samudana menapa mboten nggih kula mangertosi kula ngertos nggih mriku dados gara-garane Kayuwangan rikala semanten ugi Patih Sekripu mriku pun ngajar dewa-dewa coba ta niki Indra saksine niki mang takoni niki Indra niki diajar entek-entekan kalian pun Patih Sekripu menika ingkang putra ing Swargadana inggih menika pun Bathara Brahma ana ngetokke geni kok geni dibalekke ora ngese tenan ta coba karo Sekripu mung dipadhakke rek didamu bali coba ta napa mboten kewirangan dewa niki mboten napa-napa yen akhire wirang ya ben wirang pisan mekaten Kakang Narada nggih nek lara ya ben lara tenan nggih Kakang Narada nggih salajengipun ingkang angka kalih gara-gara teng Kayuwangan Suralaya menika ugi dipun sababaken dening penangisipun Nalendra utawi putri utawi ratu ing Pringgandani inggih menika pun Arimbi wayah paduka pun Arimbi bojone Werkudara mekaten nggih Arimbi tawang-tawang tangis sababipun nggih rikala semanten atmajanipun Werkudara menika sampun lair wonten ing Madyapada menika sampun lair inggih menika pun Jabang Tetuka menika sampun lair sampun linairaken dening ibu inggih menika wayah paduka piyambak pun Arimbi nanging ingkang damel sungkawaning para Pandhawa utaminipun ingkang ibu saking pun Tetuka menika iya Arimbi menika damel sungkawa menika dugi wekdal sak menika puseripun si Jabang bayi nggih Jabang Tetuka menika dereng pugut dereng pedhot dereng sagedipun pugut dereng perkawis menapa kemawon tumuli Arimbi sungkawa tumuli tawang-tawang tangis nutuh lawan para Jawata nyuwun pitulungan nyuwun senjata pitulung nyuwun pitedah kados pundi sarana pugutipun puseripun si Jabang bayi pun Tetuka mriku lho wau mila saking mriku Adi Guru mangga perkawis menika kula bareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi anggenipun badhe merantasi sampun kasih perkawis menika ing samangke sampun ngantos kedawa-dawa sampun ngantos kedelarung para Jawata ngrasaken gara-gara ing samangke damel sungsang kuyang numbuk bentus para Jawata Adi Guru wong lahing Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi Adi Guru tuwa kula kaget sareng nampi pangandika paduka Kakang Resi Kaneka Putra menawi ngaten Kakang sepisan Prabu Kalapracana menika kula kinten para Jawata mboten badhe saged ngunduraken utawi mboten badhe kemagang mengsah dumateng pun Prabu Kalapracana jalaran kadegdayanipun ingkang estu ageng tumuli saged ngawonaken sangya para Jawata nggih lajeng ingkang angka kalih babagan penangisipun Arimbi awit ingkang putra inggih pun Jabang Tetuka ingkang dugi wekdal sapunika dereng saged pugut puseripun
Malah kula nggadahi pemanggih ulun nggadahi panggraita bilih sak mangke ingkang saged ngunduraken ngendhaken kamurkanipun Prabu Kala Pracana menika pun jabang tetuka Kakang Narada. Lho mengke riyen ing atase bayi umur setahun kok ajeng dipun pesthekaken utawi badhe dipun patah minangka sawung jaga wiring kuning ngunduraken dhumateng Prabu Kala Pracana. Liripun kados pundi? Kakang Narada awit kula menika pitados bilat majanipun Werkudara inggih jabang tetuka menika mantasaning para satriya benjang menawi akil dewasa dados satru ingkang atuteken ati suci pepayung budi rahayu mekaten inggih. Mila sak menika sampun ngantos walang ati sampun ngantos wasku watos dinten sak menika ugi Kakang Narada kula suwuni tulung kula utus supados tumedhak wonten ing Madyapada. Inggih menika syarat sarana pugutipun puser jabang tetuka inggih menika ngginaken pusaka kadewatan ing ngaran Kyai Kunto Wijayandanu. Mekaten Adi Guru inggih. Nanging ing sakmangke kula suwun Kakang Narada kula aturi maringaken dhumateng panengah Pandhawa inggih menika pun permadi lan kula aturi paring dawuh dumateng ngersanipun para Pandhawa bilih jabang tetuka badhe dipun kanthi wonten ing Kayewangan Suralaya. Mbrasta angkara murka parang muka ingkang lumadya wonten ing Kayewangan Suralaya menika Kakang Narada. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Perkensang marudaya wang bebalong kali cedhe sapa sing gawe nangka buasak dikopyak kari betone lho dolo. Iki Adi Guru iki. Kula namung sedika dawuh paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru Hyang Adi Pramesti jagat Pramudita. Tuwi dinten samangke kula suwun wujudipun pusaka Kyai Kunto Wijayandanu kula suwun badhe kula aturaken dhumateng pun Permadi. Inggih Kakang Narada. Kula aturi bidal dinten sak menika ugi ngatos-atos sampun kados lair alit. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pamuji Adi Guru. Sesumbar mawalindo bumi kuncing kumalu Kuntor ketok kumalu Kuntor ketok Perkensang marudayang pak pong bebolong kali cedhe sapa sing gawe lah jebul pancen nyata iki ora mboya pangling ulun mboya pangling lawan jeneng kita wayah ulun Permadi panengah Pandhawa jebul tinemune pancen kita kang dadi utusane ngadil dewa urung menehi sasmita apa-apa lah kok dadi kita wis laku tapa brata ning sak ngisoring weksa gedhe ya wit gedhe iki nggih Permadi. Tampanan iki dawuh saka Adi Pramesti Bathara Guru iki. Oleh-oleh amunggonmu tapa, nggonmu mriyatinke kelawan atmajamu ya kuwi si jabang tetuka Tampanana. Tampanana ya iki wujude pusaka Kyai Kunto Wijayandanu ing mengko. Kinarya syarat srana pugute puser jabang bayi yan atmaja kita ya atmajane Werkudara
Ya kuwi si Jabang Tetuka. Permadi tampanana iki kake Permadi tampanana Permadi. Masih rene. Matur sembah nuwun Pukulun. Nanging kula nuwun sewu atur nuninga. Bilih kula menika sanes kok Permadi, nanging kula menika Suryatmaja. Wah, setan ora. Piye? Hei. Wah, iblis lanang lha kok dadi. Lah kok kae dudu Permadi lah kae Suryatmaja kok wajan. Piye lah kok malah meneng wae ora gelem nolak ora gelem piye-piye. Wah iki piye iki nek ulun entuk dukane Adi Pramesti Bathara Guru. Wah cilaka do mripat kok iki jan yo lamur tenan. Lah Permadi mayah ulun iki kepiye ketiwasan iki Permadi. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe kelarira angwang boten mangling Pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Permadi ulun tampa ngestu ulun tamanana ya nggih. Inggih. Sampun kawula pundhya karya jimat paripe dayanane ngasantosan wonten menapa sumengga pengawak bajra tindak paduka Pukulun. Wah, ketiwasan Permadi, ketiwasan ya nggih. Permadi ketiwasan. Ketiwasan kados pundi? Rikala semana aku nampa dawuh saka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru kinarya sarana pukute Pusaratmaja kita Yatmajane Werkudaya Atmajane Arimbi ya kuwi si Jabang Tetuka sing wis yuswa sak warsa nanging puser durung bisa pugut mekasane kok semana panjenengan ulun kinandenan pusaka aran Kyai Kuntawijaya Danu kinarya sarana puguting pusere si Jabang Tetuka. Nggih salajengipun ancas gegayuhan ulun iki kepengin maringake kelawan jeneng kita nanging jebol tinemune wah jeneng mripatuwa. Sadurunge ulun njaluk pangapura ya Permadi ulun nyuwun pangapura kelawan jeneng kita. Mboten wonten limrahipun ing atasipun Jawata nyuwun pangapunten dumateng titah wonten menapa Pukulun. Nah iki ngene. Mau ana ing dalan ana sak ngisore wit gedhe, wreksa gedhe aku weruh cetha wela-wela kuwi wujute Permadi. Ya kita kuwi wayah ulun. Sareng ulun perpeki Permadi sing ulun pethuke kuwi jugar gene tapa. Ulun paring dawuh ngene, ngono bla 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 bla. Kalamun iki kinarya sarana pugute pusere si Jabang Tetuka. Lah kok si Permadi sing tak pethuki kuwi mau ora menehi wangsulan apa-apa, mung mesam-mesem klecam-klecem plengah-plengeh. Nggih salajengipun tumuli pusaka ulun paringake kan Permadi ingkang ulun pethuki. Nanging jebul tinemune bocah ki mungkur karo muni Pukulun kula menika sanes Permadi ning kula menika Suryatmaja dlang mlayu ora ketututan Permadi. Kepiye iki Permadi kepiye Permadi? Kagyatri sangka pirang uri nanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nuwun sewu menawi perkawis menika ingkang lepat paduka Pukulun. Lah kok kita nglupurke kelawan ajaran ulun. Cobita nyuwun sewu. Kula ingkang nampi dawuh saking Ewang Pikulun Manikmaya sinten? Ya panjenengan ulun.
Lajeng ingkang maringaken dhumateng pun Kakang Suryatmaja sinten? Ya panjenengan ulun ingkang kelentu maringaken ing ancasipun badhe dipun paringaken dhumateng ingkang wayah pun Permadi sinten? Ya panjenengan ulun. Nanging kenging menapa paduka nyuwun tulung kelawan kawula. Kula kedah kados pundi menika pripun? Waya piye ya? Kula niki wis tuwa, kula niki dewa lamur mripate. Sampun pukulun. Wekdal punika kula kinten mboten sae menawi namung dipun damel padudon. Prayogane kepiye? Njur karep kita arep kepiye? Saenipun kula ingkang melajar nguyak mbujung lawan Kakang Suryatmaja ngrebut wujuding Kyai Kuntawijaya Danu. Pukulun wis kana ati-ati sing banter ling nguyak. Lah kudu kecandak niku nek ora kecandak ketiwasan. Mergane pugute ibu sering sijapen kuwi ya wong mergo Kyai Kuntawijaya Danu. Sampun gamelanipun sampun mungel. Ya. Jawuh karo bocah kok rumangsaku sak gelemku dhewe. Wong sing kleru aku. Wong sing blero matane ya ulun. Lah kok dadi wae ya wis ora apa-apa. Muga-muga rahayu lulus lirik sambi kala ya Permati. Kyai Permadi. Kakang Mas Suryatmaja kendel rupiyin Kakang Mas. Sranane wong nyuwun luhung betah lopo korang guling alinga solajat miko alinga solajat miko yen wacana kudu manis murih tentrem samaning manungsa sami ya jagat dewa Bathara ora jagat Mangesungara kaget pun Kakang ora pangling adiku panengah Pandhawa kang nungka marang lakunipun Kakang. Permadi ana apa Yayi? Inggih, Kakang Mas Suryatmaja. Saderengipun kula ngaturaken wa sing gati langkung biyen kula ngaturaken pangabekti kunjuk paduka kadang kula werda weradalah. Genep timen tata kramane bocah iki ing atase ana delanggung prapatan. Ora ninggalke marang angganggulan tata krama ngaturake pambekti marang kadang reda ya Yayi wis ndak tampa ndadake bombong tiasing pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana panengah Pandhawa Gurawalaning pamundi kula kapundi dadosa jimat wigatine Syadi nututi marang pun Kakang ana wigati apa Yun pangapunten Kakang Mas Suryatmaja kula badhe caos kabar dumateng paduka Kakang Mas Suryatmaja. Kabar apa Yayi Permadi? Bilih wekdal mangki Kakang Mbok Arimbi ing Pringgondani bibar kemawon babaran miyos jalu. Loh, dadalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungur.
Kakang Mbok Arimbi wis babaran miyos dalu. Wigatine kelawan pun Kakang. Wonten elok ing kawontenan lairipun jabang bayi. Lho. Laire apa nandang cacat? Mboten Kakang Mas. Terus lairipun punang jabang bayi mboten saged pugut. Wujudipun puser saking gangganipun jabang tetukup. Atmajanipun Kang Mas Jodipati sanadyan kathah brojo lungit ingkang sampun dipun tamakaken ewadene gagar wigar tanpa karya. Ing mangke kula nampi dawuh saking Jawata ingkang linangkung serananipun saged pugut puser saking hangganipun jabang tetuko kedah mawi pusaka ingkang bibar mawon paduka tampi saking dewa wujudipun Kyai Kuntawijaya Danu. Kaget risang kapirangu rinangkul kinempit kehempit dosang retnaning bawana ya jagat ya dewa Bathara Permadi bener sing dadi ucape Yayi Permadi yen to bubar wae pun Kakang nampa ganjaran wujude pusaka kadewatan Kyai Kuntawijaya Danu. Inggih pramila menika duh Kakang Mas wonten lilaning panggalih ing sawetawis badhe kula ampil srana pugutipun puser saking gangganipun jabang tetuga. Yayi pusaka iki bubar wae diparingake dewa marang panjenenganing ingsun. Iki bakal tak gawa kundur dhisik. Sawuse diuningani kelawan Mbak Ayumu Dewi Surtikanti tumulipun Kakang dhewe kang bakal prapting pringgondani. Pun Kakang bakal sabiyantu marang Betrepep pringgondani pun Kakang nedya bakal mugut pusre jabang bungkus rana pusakane pun Kakang Kyai Kuntawijaya Danu. Dadi pusaka iki tak gawane bali nyang Amangga dhisik. Menapa paduka mentala nguningani tangisipun para kadang-kadang paduka Pandhawa Lima ingkang sampun sawetawis wanci prihatos sanget nandhang kaduh kitaning raos menggalih kawontenanipun jabang bungkus ingkang boten saged pisah saking jabang tuku ingkang boten saged pisah saking puseripun Kakang Mas Suryatmaja Permadi. Ana jagat gumelar iki anane mung loro ya kuwi guyu karo tangis. Yen wis wani guyu ya kudu wani nangis. Dadi perkara tangis kuwi aja mbok pikir kuwi salah sawijining perkara kang langka utawa elok. Kuwi perkara sing lumrah wae. Wani guyu ya kudu wani nangis. Badhe kados pundi tetep kula suwun wujudipun ponang pusaka paduka. Yen pun Kakang ora lila, badhe kula rudha peksa. Ora dalah capeng bocah iki parep. Dada muntap lir kinetap. Duka yayasin ibik medhot badoning ladin. Yen sinabeta mrang sagedeng murup metu dahanane. Bakal ngrudha peksa kelawan pun Kakang tegese siadi wani kelawan pun Kakang Amangga. Sagending paduka badhe kula adosi rajang kuandamu mati dening aku. Piat langening kalang iwana gelar pandangun cara tinon neraka konang surem sorote tan matang
budimu ndak ladeni Kakang Suryatmaja jebol dadamu. Pun. Ora njungkel arep roh menungsane. Pa. Hot. Da. Hot. Da. Males kowe, bayi wani karo wong gerang. Oh. Pus, pedian antep tangane. Hot. Da. Oh, da. Da. Hot. Pedian. Hot. Da. Mebul dadane parek mamer katik gayan. Ndara Suryatmaja. Petro arep apa ki? Yane kok metu rong wayahe. Ya bene. Ora betah. Ora betah suwe. Ora betah kok ya. Arep apa kowe? Derajatmu batur gedibal kaping 17. Aja ngenyek, aja sombong, dupe sampean pinter. Nek jane sampean iku baguse niku ya imbang kali Ndara kula Permadi. Pangkat derajate ya padha satriya pinilih kali Ndara Permadi niku padha, sugihe niku ya padha imbang mawon. Ning sing ora padha ki tekune lho. Patrape sampean lho, atine sampean iku lho sing elek. Kumpulane sampean marang para Kurawa. Dadi atine sampean ati sing reget, ati sing elek. Ngono ta? Arep sing kepiye wae sampean wis ora menang karo Ndara Permadi. Ndara Permadi iki piyaine lembah manah lho. Sabare ora ukur. Nyah-nyoh. Royal. Royal. Sampean satriya cetil. Tahun ngarep-arep magang nah ya dadi sampean. Ora sakaken Kang Wuwus. Wonten, sampean menang kali Ndara kula Permadi, dalu niki kula nderek jenengan. Kula sembah dlamakane sampean. Wis. Sing kepiye wae sampean duwe ati sing elek iki ora nek bare menang. Watak angkara budi nista wong jahil mentakel wis eneng ngendi papan panggonane mesti ora bakal menang kali tumindak bener. Wis. Yai Permadi, apa Kang Kadon? Kakang Suryatmaja, iki pusaka Kyai Jalak. Maju nyonyok Kyai Jalak bosok dadamu. Mani nadai. Ayo, Kakang Suryatmaja tamengane ndodo. Hur. Wedian pamer kadigdayan bocah iki. Hur. Ha. Hur. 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 Aduh. Hur. Ha. Hur. Ha. Hur.
pancen ora kena sinangga enteng adikku Panengah Pandhawa. Bisa ngasulake pun Kakang. Ya, tujune pusaka Kuntawijaya Danu mung si Adi bisa ngrebut warangkane. Ya ora enggal mlayu nyang Awangga wae. Wirangan iki mengko. Om awek nam mastu Ndara kula Panengah Pandhawa. Kula sawang saka kadohan. Kadosipun Paduka sampun kasembadan ngrebut pusakanipun Keng Raka ing Awangga. Kakang Semar pemirang jagat dumadinipun madi. Pemirang jagat pripun, Gus? Aku ora bisa kelakon nggo pusakane Kakang Awangga wujude pusaka kadewatan Ki Kuntawijaya Danu. Nanging aku mung bisa ngrebut warangkane pusaka Kuntawijaya Danu Kakang. Iki wujude warangka Kyai Kuntawijaya Danu. Ai. Mel sadulita, Gus. Niki lakon ingkang sinandhang ndara kula Pandhu putra. Sinandhang ndara kula jabang tetupon iki sampun kawengku purbaning Gusti ingkang Maha Kawasa, Gus. Manungsa digelar tumitah wonten alam donya niki anane mung pacoban lan pandadaran. Wong urip niku mesti nampa pacoban. Yen sing ora nampa pacoban iku wong mati, Gus. Wong kagungan pangkat derajat niku ya mesti nampa pacoban. Wong sugih mesti nemu pacoban. Wong mlarat uga nampa pacoban. Wong bagus, wong ayu niku nggih bakal nampa pacoban. Sabab niku pandadaring laku. Wong sugih kok ora kuat cobane. Dadine wong dadi wong sing cetil. Dadi wong sing mlecing. Ora gelem sedekah, ora gelem dana driyah, bebasan nglinting tahu. Ora gelem ngamalan sak panunggalan niku cobane wong sugih. Cobane wong mlarat. Dadine wong niku wong sing lecet, gelem nyolong, njupuk lan sak panunggalane. Wong pangkat derajat kok ora kuat cobane, niku mesti senengane nyelingkuhke bondo donyane negara. Ngapusi marang para kawula akeh. Niku cobane wong pangkat derajat. Wong bagus, wong ayu kok ora kuat cobane. Niku nggih mbebayani. Wong bagus, wong ayu ora kuat cobane niku ya mbebayani. Ngendi-endi mesti ana selehane. Gus, waktu niki Pandhawa utawi Ndika tata lair kalah nanging tembe mesti menang. Tata lair asor ning tembe mesti bakal luhur. Semari koden prayitna semuri reseka hambale
Tityane Gandayani kaya lumaku ing wanci pangklong kepapak obor sewu bareng jengandika Kakang Semar paring pitungkas kang kaya mangkono. Nggih, wajiban kula niki pancen ngelingke ndara kula Pandhawa 5 sedaya niku. Gus, kula jarwani nggih, Den. Sanadyan niki rangka ning dudu rangka kayu sembarangan. Niki rangka pusaka kadewatan niki dumadi saking kayu kastuba mulya. Sing penting niki nggo diaturne para sepuh ingkang mapan wonten pringgondani. Ngenso ngarudaya wak pong bolong kali sedhe sapa sing gawe arimbi wektu dina iki kita aja kuwate aja duweni rasa sumelang jroning bengalih kita sebab ora suwe meneh pusre si Jabang Tutuko bakale pugut nerada lah kok iso kowe muni kaya ngono nggih Kakang Semar awit wonten mriki kula sampun beto syarat-syarananipun ingkang dipun beto dening wayah ulun ya majamu ya anakmu nggih menika pun Permadi ngono Narada nggih menengaken pukulun wekdal sapunika kula borong dumateng Paduka iwang pikulun narada babagan pugutipun puseripun anak kula pun Tetuka aya Kresna inggih pukulun kula namung sendika ndederek mugi-mugi sedaya syarat sarana menika ing sakmangke saged ndadosaken srana pugutipun puseripun anak kula pun Jabang Tetuka pukulun iya Puntadewa ya Narada kakekku aku mung kari manut kang dadi ngendikane Narada kakekku ya Kaneka putra yen to pancen Permadi wis gawa syarat-syaranane kake diake Permadi kon gunake syarat sarana kuwi mau apa senjata apa sartane syarat sarana apa kang bakal kinarya mugun puseri Jabang Tetuka ya anakku iya Permadi wonten dawuh pukulun marata tiake maju gawanen warangka Kiai Kuntawi Jayandanu iki gunakna kinarya mugut puseri Jabang Tetuka Permadi nggih ngestaken dawuh pukulun Sorote pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenani watana remu kalingan ngangrengan sang dia manaheng kuwong sumungkem guling sang kakung mangrarpa babuke maneman tan kawusa nalika semanten sang Raden Permadi ing cipta samugut pusing sang Jabang Tetuka maka semanten muska tugel tel wujuding puser punang puser tugel tel awit saking daya warangka Kyai Kuntawi Jayandanu nanging semanten kaeluaning jagat gaweaning para dewa wujuding warangka Kyai Kuntawi Jayandanu tan saged dipun pendhet malih nanging malah manjing wonten sak lebeting pusering sang Tetuka nalika semanten kagiat saknalika para lenggah wonten praja negaring Pringgondani wau. Semelah
katon bergenjang alis risang mawe gandrung sabaran katulawa kerma yak mayek saking das balewur wah edian lah kaya gitu kan dadi warangka ora iso dijupuk meneh malah manjing sajrone pusere jabang tutuka iki kepiye Kakang Semar iki priye iki kepiye Kakang Semar aku dhewe ya ora reti Narada lah kok iso dadi warangka kok malah ngilang manjing sajrone pusere bendaraku ya ndara tetuka wah Narada kuwi kepiye teko iso dadi kaya mangkono lelakone anakku pukulun kula nuwun sewu Yayi Ratu Arimbi yen to pun Kakang dikeparengake matur aku mau ngarep matur besok kalamun tiba akil dewasa aja ngasi tetuka dewasa cedhak-cedhak kelawan pusaka Kyai Kunto lho lire piye Kresna lire piye nuwun sewu ingkang nami warangka menika mesti kemawon bakal manjing wonten ing curiga bakalipun manjing wonten ing warangka kamangka warangka saking Kyai Kuntawijaya Danu menika manjing wonten saklebetipun puseripun inggih anak kula pun tetuka menika kala wau menawi ngantos ing sak mangke Kyai Kuntawijaya Danu manjing kalian warangka ingkang sak mapan wonten sak madaning puseripun anak kula pun tetuka sak mangke dados jalaran patinipun anak kula pun tetuka wah abot iki Werkudara wah Kresna apa ora ana surana liya Werkudara wis pesthi panci kodrat kaya mangkono yo aku mung ngari manut lah niki kene Arimbi Kresna Puntadewa Werkudara Permati apa dene kabeh wae apa dene Kakang Tumar dengkulmu mlonjot siapa ta sampeyan iki siapa ta Semar kok Tumar apa dene Kakang Semar ha iki ngene prapta ulun ana ing pringgondani ya ning Marcapada iki uga mundi dawuh saka Hyang Adipi ulun Manikmaya kalamun si Jabang tetuka kinen didadekake jago wiring kuning ngendhake kamurkane Prabu kala prajane ing adreng bakal mboyong kelawan Betari Supraba arep dipek bojo wah dina iki kayangan bubar mawon nger Narada kakekku ya wis ora apa-apa gawanan merono anakku. Lho, kowe kita lila-lila wae. Lila ora lila sebab apa? Nek pancen dawuhe Wang Pikulun Manikmaya ya guru kakekku kudu kaya mangkono. Aku minangka titah kudu kepiye meneh. Ngono? Ya, ikhlas lahir batin. Ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Werkudara dipetung dhisik Ludi. Ora ana jamak lumrahe. Bocah yuswa sak warsa dikon maju ning pabaratan barep kakangku wis to percaya nglawan aku nek pancen bakal apik kodrate tetuka ya men dadi apik nek pancene ala ya ben sirna wah mbebayani tenan kowe Werkudara ya wis ayo tetuka kita ulun boyong ning Kahyangan Suralaya ngendhake kamurkane Prabu Kalaprasana nggih ayo gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon gonjang alis risang mawe gandrung ame jari biar aku arep ndemok apa-apa lah Bagong gareng ayo domelu
Laksana. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksara Maruta bawana bana maragana Samirana lan marahayang wah talar kencang pak bong sekipu aja girang-girang gumuyu dina samangko kowe bisa ngundurake kabeh para dewa Wataknawa. Iki aku gawa jago piring kuning. Yen kowe bisa mateni jabang bayi iki, kelakon panjangkane ratu Gustimu. Yaksa Gura Rupa Sedeng Narendra Yaksa telaku kamalya ingkang angisis yung metu Prabu ladalah gujleng dibang iblis lanat dewa ki ndak pikir-pikir saya suwe saya kentir ladalah apa wis kentekan jago kayuwangan iki bayi sing siabang didadekke jago. Ya. Aku mung nuruti sing dadi perintahe si dewa sing kaya teko mau. Bakal ndak turuti sing dadi karepmu dewa yen iki mbok pagake aku. Dosane sangganen dewa. Iki bayi apa ya? Kahanan
kok elok banget layak sumbar maju aja dewa njagake bayi sing siabang jebul duweni daya kakuatan daya kasekten sing linuwih ora mempan lan ora terdas dening siunge patih Sekipu Tantra dewa kaya aja mirang-mirangke Sekipu Tantra tak gigit ora ginawe rasa malah timbul daya kekuatane saya suwe saya brangkang saya ngadeg mimik weh njaluk mimik kok nyang aku iki karepmu mimik wah bocah piye dewa aku moh wirang golek nemungsuh sing bobote timbang lawan patih Sekipu Tantra salah isih Jabang bayi wae wis katon daya kekuatane si Jabang tetuka anake Jodipati karo si Arimbi ya bakal tak udaneni sing dadi karepmu Sekipu Dewa Watanawa mrene oke dan sembah nireng ulun kapuraba ring sang mara bering arat sahanane kang nikanang sihing dase para dewa Watanawa ayo dituruti sing dadi karepe Sekipu mbok menawa iki dadi jalaran tentreming kahanan kahiwangan inggih pikulun kula namung cemadung dawuh paduka siwa pikulun inggih pikulun ngestakaken dawuh paman pikulun nggih kula badhe ngendikane dawuh paduka paman pikulun dewa Jabang bayi iki digege dewasane serananipun kados pundi wa pikulun dijedi ana jroning kawah nanging dipiranteni nganggo Brajalungit Kahiwangan Suralaya
Junjung Bang Trate kencang Pak Pombu bolong negara Kalijo dene enggak sapa sing gawe mbok menawa wis jinangka dening purbaning Gusti Kang Maha Kawasa kula cabang tetuka kang sekawe tak jedhi ana jero kawah Candra Dimuka minangka pandadaring laku tumrap jeneng kita putuku cabang tetuka nyatane Gusti hangudaneni para dewa Pataknama mus paring piranti braja lungit tegese gaman-gaman kang ampuh kacemplungake ana ing jero kawah mahanane jeneng kita katon dewasa sembada gagah gegantamu kaya dening kaca kula tak paringi tetenger Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca inggih yang kula pun Raden Gatotkaca gandeng jeneng kita putra Pringgandani putrane satriya panenggak Pandhawa Werkudara kelawan Dewi Arimbi Raja Putri Pringgandani ndak tambahi jeneng maneh Raden Harimbatmaja kula dina iki jinangka perbaning Gusti Kang Kawasa jeneng kita nglantarake katentremaning kahyangan kang tunggan Prabu Kalapercana sak wadya balane kepareng paduka yang pikulun patenana buta sing ana repat kepanasan kang amuk punggung kabeh para dewa padha kasuraning yuda jenenge Patih Sekipu Tantra kuwi memalaning jagat patenana nggih ya iki sing tak jaluk dewa ngudaneni panjaluk kuwi ngene ya babak lawan aku kowe ra jagone dewa Raden Gatotkaca haranku apa bener kowe Patih Sekipu Tantra sing gawe kisruh ana kayawangan jagat ora ana liya aku nedya njaluk Bathari Supraba bakal tak pisungsungake Ratu Gustiku kelakon panjang kami bisa ngelangkai bangki Raden Gatotkaca gaglak limpamu hot waduh hot hoi
Edian pentolong mripate kaya bandeng ha ah hot hot ah hot adalah bungahku tanpa pindan dulu bisa mateni patih sekipu. Wah, iki mau kok ujug-ujug mati kok kapane, Nggih? Patih sekipu nyokot marang Gatotkaca genti tak wales tak cokot Pikulun. Wah, adalah. Kowe iki satriya kok nyokot iki piye? Aja nyokot kowe. Nyokot bayar. Anggur ngampleng timbangi nyokot. Satria bagus kok demenane nyokot ya. Nyokot bayar. Eman bagus nyokot ki bayar lho ta iki. Aja dipindho ya, Ger, aja dipindho. Kuwi tumindake buta ora tumindak satriya. Nyokot ning keneng bakwan wae sing dicokot. Kena iki uang kembali. Tak estake dawuh Yang Pikulun. Sisan gawe kula. Sisan gawe. Nalendra kang hambek angkara murka gandeng pati iki mati babar pisan sampurnakna padine naga percana ya kala percana. Budhal. Pandhawa tata gade wisaya Indriaksara Maruta bawana bana maraga ana Yuang Tetilodraya Manik Raja Dewaku Taga karo Bilung mlayu-mlayu ngadhep ana ngarasaku melar mingku sambekamu kaya wong murus Taga Bilung. Kowe apa murus to, Lung? Ora iki. Ora murus ya. Sehat wal afiat iki aku. Tas pepemut lan uninga dumateng Paduka Gusti kula Naga Pracana. Ngaturing priksa lawan aku, apa sing mbok aturake, Taga? Abdi Paduka Pati Sekipu sampun mati. Dipateni jagone dewa. Sekipu semene bonang Gusti. Sekipu gedhe labuh marang aku Sekipu. Oh, dikandhani rangguku. Kandhane rangguku sampeyan iki engko nek dikandhani rangguku tenan mulih nang pambulan.
Wes aja sembrono kowe. Aku ora nrimake patine iki Dewa, tak jaluk Bathari Supraba. Kalah wangune kowe nom-noman kang gagah piteksa sing dadi jagone dewa wis mateni patih Sekipu Tandra Gus. Jenengmu sapa kowe? Raden Gatotkaca ana Ratu Buddha Nalendra ngiling si kala Percana. Yen ngono kowe sing tak goleki, ayo manutuh tak tugel gulumu. Swargamu ana waduk kene. Ora kinawe rasa. Ayo teko kating bayani. Halo. Hot, cyber. Hot. Wah. Halo. Kok kapake aku Gatotkaca kepedhot gulumu. Wah. Hotba!
nyong ambrang kati karonaning kas wase yaning marga amalatku sang konto mastrat mojo lang lalu hangu lati Surya mangrang sang waya yung suara waryanto Kakang kita aja ngawur. Mboten apa-apa, Bu. Mas Durama sidam siaring bawana langgeng. Gatotkaca wonten dawuh pukulun mriku sinten? Ya ulun dewaning para dewa kang ngrenggani Kayuwangan Suralaya. Ulun Sang Hyang Manikmaya, Iwang Dewi Ulun Manikmaya, ya nggih wayah ulun. Ah ya kuwi. Iwang Pikulun Manikmaya kuwi king dadi nalindraning para Jawata. Pripun Adi Guru menika Gatotkaca sampun saged nyirnakaken parang muga nyirnakaken Anggara Murga ingkang mapan wonten ing Kayuwangan Suralaya kala wau Prabu kala Pracana kaliyan pun Paktih Sekipu Tantra nggih Sekipu Mantra sampun sirna margalayu. Nggih Patih Sekipu pun sirna margalayu. Kula ndelok saka kaduhan kok Ndara Gatotkaca nyokot niku to. Lah iya. Napa wangun satra bagus-bagus kok nyokot. Wong biasane kena gigi uang kembali ngoten kan. Kuwi apa kita senane kaya ngono ta. Iki sapa suarane kaya ngono? Kula Ndara, jenengan juragan kula. Sapa? Kula Bagong. Bagong sapa? Bagong John. John Toying. John Toying nggih. Hendrik Gatotkaca wonten dawuh pukulun gandeng jeneng kita kang wis bisa nentremake Kayuwangan wektu dina iki ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita arupi kalungguhan derajat pangkat kita ulun papanake ulun lungguhake ning dampar Sela Kandawaru binatur ya waru binangun kita dadi nalindraning Kayuwangan Suralaya jejuluk kita Prabu Guru Putra Gatotkaca. Ketang sakwetara mboya ketang sakwetara kita ulun paringi bebunga rupa celana dalem sik ngisra senengane ora salah kok nirake wae ora Gatotkaca wonten dawuh pukulun mboya ketang sakwetara kita ulun paringi bebungah dadi nalindraning Kayuwangan Suralaya ngrenggani para Jawata ingkang mapan ning Kayuwangan Suralaya Prabu Guru Putra matur sembah nuwun sanget pukulun. Wis purna lelampahan dalu punika niku tugase Semar sampean kuwi ngopo kok ora ya wis Bathara Bayu Narada bapakku piye Sapani kaise ana siji loro wadya balane Prabu kala Percana kae le. Yo ngestake dawuh njaluk pamit. Ngestake dawuh njaluk
iso madangi jagat tumungo-mungo paning sapucah ing wukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Marsapada